Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaan min kulli da'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, Bapak dan Ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Setelah kita bahas kesimpulan pada masa yang lalu, selalu berkutat kita di ibadah dan produktivitas. Ibadah dan produktivitas saling berkait satu dengan yang lain. Ibadah sing tenanan, sholat tenanan, ngaji tenanan, memunculkan orang itu disiplin. Wayahe sholat, sholat. Zuhur langsung cepat-cepat sholat. Asar cepat-cepat untuk melaksanakan sholat asar. Akan terjadi yaitu disiplin tepat waktu. Sangat berpengaruh pada kualitas pekerjaan kita. Makanya kalau orang itu agamanya baik, betul-betul sae, akhlaknya sae, hidupnya pun lebih tertata. Kemudian orang yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dia punya keyakinan di atas rata-rata. Punya keyakinan di atas rata-rata. Aku orang duwe duit, tapi aku duwe Gusti Allah. Aku melarat, tapi aku iso sholat tahajud. Anakku kudu sukses kabeh. Aku orang duwe apa-apa, aku tak tirakat poso Senin dan Kemis, poso Dawud. Muga-muga Allah ngijabahi pangkat, derajat, pahala, kedudukan. Muga-muga bisa datang kepada saya, keluarga saya dan anak turun saya. Makaten wong lek duwe ibadah penak. Secara karakter badannya terbentuk. Anak kecil biasa ibadah, dia akan tertata hidupnya, di mana-mana pasti akan menjadi profesional. Yang kedua, dia punya kekuatan di atas rata-rata manusia. Ilmu nekat, ilmu bismillah, ilmu semeleh, sing penting kita doa kepada Allah, tercapailah cita-citanya. Setelah itu berpengaruh pada pekerjaan, ekonomi. Ekonomi begitu bagus, tentrem. Ekonominya mapan, nyaman. Ekonominya mapan, ibadahnya mapan, anaknya pun juga akan menjadi lebih baik. Jadi anak gak tambah melarat. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha rabbahu wal yaqulu qawlan sadida. Hendaklah kalian takut meninggalkan generasi yang lemah, lemah ekonominya, lemah ilmunya. Ojo pisan-pisan ninggalno turunan tambah melarat. Tugas kita ke depan Bapak Ibu sekalian, kita ninggali anak itu bukan ninggali tanah, tapi piye anak iso tuku lemah. Ya wis kei tanah nggih tanah, tapi target awake dhewe bocah niki ora entuk warisan lemah, tapi piye carane anak iso tuku lemah. Lah aku duwe sat gak apa-apa, berarti kan double. Salah niat itu beda. Aku tak nglumpukno iki, nglumpukno tanah-tanah iki engko wis tak warisno anak-anak. Lah tanah ini ku mek 1000 meter. Anake 12. Diiris-iris kaya kue lapis. Kedumanan kabeh iku sak tetel sak jadah. Tapi kalau anak dididik tenanan, le mondok sing tenanan, le golek ilmu sing tenanan, iso apal Quran, Bina pesantren, buka usaha, pondoke ora usah ombo-ombo le 100 hektar wae. Bo, iku tenang buka sawah. Saestu mekaten. Dan itu ndonga kita nggih teng Gusti Allah nggih ngoten. Muga-muga anakku jembar atine, jembar ilmune, jembar rezekine, jembar sawahe. La haula wala quwata illa billah. Pun donga. Sampun, ini bahasan kita pada kesempatan yang lalu kula ringkes-ringkes mekaten kesimpulane. Nah, sekarang kita Bapak Ibu, bagaimana kita yang ada di dunia ini punya yang namanya ikhlas di dalam beramal, ikhlas berkualitas. Ikhlas berkualitas di dalam amal. Di dalam surat Al-Bayyinah Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa'a wa yuqimus salata wa yu'tuz zakata wa dzalika dinul qayyimah. Ulangi lagi, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa'a wa yuqimus salata wa yutuz zakata wa dzalika dinul qayyimah. Lagi, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa'a wa yuqimus salata wa yu'tuz zakata wa dzalika dinul qayyimah. Sekali lagi, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa'a wa yuqimus salata wa yu'tuz zakata wa dzalika dinul qayyimah. Wa ma umiru, tidaklah mereka diperintahkan, tidaklah mereka diperintahkan kecuali hanya menyembah Allah. Sira menungso kabeh ora diperintah kejaba supaya nyembah Allah. Mukhlisin, kanthi ikhlas. Lahuddin, semata-mata mergo agama Islam. Hunafa'a, kang lurus, ora mencang-mencong ngriwa nengen. Wa yuqimus shalah, banjur negakno salat, ngedekno salat. Wa yu'tuz zakah, kemudian bayar zakat. Wa dzalika, demikian itulah dinul qayyimah, agama ingkang lurus. Tiyang beragama wonten tiga teng mriki, ikhlas, ikhlas, salat, zakat. Ikhlas tanpa ora mencang-mencong, ora menggak-menggok, salat, zakat. Di sini ada isyarat nalika kita niki ibadah teng Allah, kerja yo ibadah hanya karena Allah. Mboten usah ngitung lek ngene entuk duit, lek ngene entuk, mboten. Sing penting ikhlas maksimal, bagus, berkualitas. Apa ikhlas itu? Dari kata kholaso, bersih, gak ono campuran. Ikhlas niku berarti apa? Wong sing resik, gak ono campurane, ora reget. Nah, kita di dalam hidup ini perlu ikhlas ibadah kepada Allah, hanya mengharap Allah. Loh, aku kan kepingin duit. Iya, njaluk teng Allah. Ngeten contone ngeten nggih wong ikhlas. Kula kerja ning MI ngeten nggih, di MI mriki. Terus teng sekolah MI iki digaji pinten? 700.000 per bulan. Per bulan pinten gajine? 700.000. Cukup mboten, Mbak? Kanggo urip cukup mboten? Anake 3. Gajine 700.000. Seumpama ngoten, kepeksa. Ikhlas mboten? Sik tak takoni. Halo? Akhirnya nego dengan kepala sekolah. Mas, 700.000 Mas, mau dadi sambel terasi. Piye, mbok ditambah-tambahi sak yuta 700 ngono rada penak. Ben aku ikhlas. Kumpulan ikhlas itu tajarrud, totalitas untuk ibadah. 700 gak cukup mikir, dadi gak ikhlas. Digaji 1.700.000 ya lumayan lah, wis iso mangan, aku wis ikhlas. Gak nyambi-nyambi liyane, khusus ning MI niku. Ora ditinggal dodolan gedang, dodolan pitik, santrine telat, ngoten nggih. Ngoten, engko lek wali-waline murid-muridé enek wong sugih iku ngajari tenanan. Lek murid-muridé wong sing melarat ongap, angop ngono. Iku cirine wong gak ikhlas, gak stabil. Udah, gak apa-apa, 1.700.000 cukup lah mangan. Biaya liyane aku tak njaluk Gusti Allah. Nah, niku wong ikhlas, ngoten nggih. Hitungane nang Gusti Allah. Orang ikhlas itu hitungannya kepada Allah. Kualitasnya di hadapan Allah, tapi nggak sak-sake. Ya Allah, aku duwe gaji 1.700.000. Anakku iki wis 3. Sing pertama daftar ulang SPP niku 750. Sing kedua niku SPP ini 600. Sing ketiga SPP ini 500. Kan gak cukup. Tapi panjenengan ya Allah Maha Pemberi rezeki, Allahumma rzuqna, sholat, ibadah, tetap belakat, minta teng Allah, ngajar, minta kepada Allah. Wong sing hitungane teng Allah. Ora hitungan nang kepala sekolah. Tidak hitungan ke murid, tidak hitungan ke lembaga, hitungannya kepada Allah. Bahkan orang yang puncak ikhlas jane kurang, tapi yang jaluke teng Allah. Sak kuate sampai Allah memberikan jalan. Niki wong ikhlas mekaten Bapak Ibu sekalian. Jadi dalam hidup dia yang penting beramal untuk Allah, hitungane nggih kepada Allah, dikoreksi, minta kepada Allah, minta lagi, dikoreksi lagi. Nah, hidup pada saat hanya karena Allah Subhanahu wa ta'ala memunculkan ikhlas berikutnya totalitas. Aku ikhlas kepada Allah, tapi gak tahu nyang, gak tahu ngajar. Ya padha wae. Ikhlas pertama hitungannya kepada Allah. Ikhlas yang kedua totalitas. Pokoknya ngajar ning MI wis gak nang liyane. Pokoknya aku tani wis iki. Digeluti dengan bagus. Yang ketiga kualitas. Ikhlas, totalitas, kualitas. Apa Bapak Ibu? Ikhlas, totalitas, kualitas. Itu baru sempurna. Wah, anak-anaknya padahal guru ini mek digaji 1.700.000, anaknya murid-muridnya apal Quran 30 juz. Wah, MI Masya Allah paling bodoh iku apal 12 juz. Padahal ustadznya digaji la yamutu wala yahya. Tapi Masya Allah luar biasa. Nah, konsep hidup manusia ini perlu niku Bapak Ibu, ikhlas, totalitas. Totalitas niku konsentrasi, ora menggok ngiwo nengen. Lek wis dagang bebek ya bebek, mulai bebek sing dagingnya paling empuk, bebek sing dagingnya paling alot niku ngerti. Bebek sing gak payu rabi dagingnya alot misalnya. Oh, ini bebek sing kurang mangan iki dagingnya atau kurang empuk. Iki bebek lek panganane jemit napa tandurane tangga dagingnya lengur gitu misalnya nggih. Bebek sing napa niki ndoke niku selalu ditinggal napa napa niki makanannya makanan yang makhluk-makhluk hidup lebih amis misalnya. Ngertos kualitas. Total, ikhlas, totalitas, kualitas. Ya sering kita niki dua niki sing dereng. Awake dhewe dalam amal ya wis ikhlas. Kula ndelok wong Jawa niki ikhlas kabeh. Mbok ikhlase kepeksa, mbok ikhlase niku mergo wis gak iso liya-liyane wis ikhlas. Ikhlase lebih pendekat pada nyerah. Plak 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 lawan guys, ikhlas tempelingan wis Mas. Yang kedua ini totalitas. Belum kita ini. Bertani ya total. Bola-balik kula pun mulai napa lek total niku nggih bertani. Kula niki lagi nyobi niki Pak. Teng griya niku jajal aku totalitas nandur wowoan mboten usah kathah. Jajal aku tenanan. Tanduran tak tandur tapi bendina kula sambangi. Bendina kula sirami. Kaya ana ikatan batin niku. Kula nandur buah delima. Buah delima. Tak tandur nggih mergo mung percobaan. Pupuke niku perasaanku sing paling enak-enak. Dadi kula pupuke niku nggih tak blenderno endhog, campur gedang, campur madu, kemudian tebu niku tetes, tebu jadi endhog, terus madu, gedang, tetes tebu, brambang. Pokoknya sing karepe enak ngoten nggih. Padha karo seakan-akan saya kasih makanan sing enak, endhog kan enak ya, didadar kan enak. Kula blender, tak kei micin, Bu. Wonten micin ambek susu yogurt. Jadi itu nanti akan saya foto niku nggih. Napa niku wau? Endhog, madu, gedang, susu yogurt, terus kemudian tetes tambah micin sak plastik ngoten. Ben rasane enak ngoten. Blender, brrrr, blender, terus ngono kula campur napa niki banyu degan. Banyu klopo. Lho saestu niki kula gak ngapusi niki. Gambare wonten. Bet pun kula deleh kekep, kula kekep. Kepingin saya totalitas, njajal. Kalau kita totalitas. Dan itu delima itu susah untuk berbuah, itu nggak mungkin. Pun kula jajal kira-kira ada 3 sampai 4 pohon. Kula kei sak centung, kula ganti banyu, kula siram. Kadang-kadang kula semprot, siram, ngoten. Kula nggak ngerti pertanian, mboten ngertos pertanian. Kula nanti tanglet pada beliaunya pupuk sing iso anu kan kalau ini nanti tanglet toh. Wis kesuwen wis ngoten ya, mbuh lali, beliau lali apa aku lali, aku gawe dhewe wis ngoten. Gawe kon blender, tet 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 ngoten. Alhamdulillah iso woh, Pak. Wah, luar biasa. Kula delek Instagram sing nonton wong 8.000. Mergo total, padahal mek petang wit. Tak film iki lho aku duwe delima, ya, duwe delima buah. Rasanya manis, sudah 2 yang saya petik manis. Sing nonton 8.000. Apa di bawahnya? Ustadz beli pupuknya di mana? Mau beli ah. Loh, payu itu. Lek diladeni kula gawekno pupuk niki rada larang, Mas. Memang ini hanya untuk hobi saja, nggak apa-apa ya. Tak kei BBT, tak kasih pupuknya, silakan dipelihara. Jadi lumayan, 400.000 lah. Itu. Bapak Ibu, totalitas. Kita itu kadang nggak perlu banyak. Ada orang yang produksi sapi, sing teko lek gak presiden, yo sampai gubernur, dia nggak pernah melihara sapi banyak, tiga saja. Tapi karena totalitas siang dan malam golekno rumput, cari makan saya hanya fokus di tiga sapi. Jenengan lek fokus tiga sapi iki, awan bengi total, iki sapi ini wis ngantek lemu gede, sapi ini rego 100 yuta. Nggih, Bu. Jadi yang paling penting kita hidup itu bukan banyaknya, totalitas. Pisang niki nggih, pisang niku. Gedang ngarep iki lho. Niki kan jenengan jarno moro-moro begitu buah diketok ngono ae kan. Ya ora matur suwun, ya gak ngekeki apa-apa. Iki jenenge wong karepe dhewe niki. Petani niku sak karepe dhewe, enggak punya kasih sayang. Sakniki iki kula niki rada duwe salah, Pak. Mari tak petik kok kula mboten mupuk niku kula kaya napa iki? Iki gak ikhlas. Sak karepe dhewe, enggak totalitas. Jadi ikhlas totalitas itu sekitar kita ini rambutan, lek gak dipupuk gak metu duwite. Jambu lek mboten dipupuk gak meluar uangnya. Gedang lu jenengan lihat jarno teng selengkrah niki. Tetep buah dia, tapi ya sakarepe dhewe. Kalau sudah di atasnya yang namanya kualitas itu sudah berbicara kepada tanamannya. Sampean metuwa gedang sing paling gede, paling enak, paling legi. Kowe tak kei pupuk. Jak ngomong, Pak. Loh, saestu tanduran iku kena dijak ngomong. Sampean jajal tanduran sing dipisui ambek tanduran sing dilem, sampean delok nanti. Jadi tanaman diajak ngobrol. Pertama belum mudeng, lama-lama anaknya mudeng. Lek gak putune mudeng. Itu namanya kualitas. Nanti oh lek jenenge gedang teko kerja lain. Rasane lain gedang. Maka dalam Al-Qur'an disebutkan hadza ruziqana min qabl wa utubihi mutasyabiha. Di hari kiamat nanti rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ya buah-buahan, oh apokat. Tapi begitu disendok dipangan, iki kaya apokat ning Tawangmangu dipangan, beda, rasane beda. Iya, entek 3 kilo. Rasane beda. 3 kilo gak wareg, aneh yo. Apokate aneh, entek 3 kilo gak wareg. Terus moro kulite dipangan, kemripik. Kulite kaya ceriping. Kemudian diiris napa bijinya. Bijine enak loh. Mosok biji apokat dipangan yo pahit. Panganan kaya salak. Piye coba? Kulite kena dipangan, wah apokate kena dipangan, bijinya kaya salak, persis kayak salak pondo, kecut-kecut legi. Ayo, lek ngoten niku piye ngoten? Itulah sisi di kualitas rasa. Kita karena belum pada konsep batin dalam bertani, konsep batin dalam berdagang, maka nggak pernah diterima oleh hati. Catatan Bapak Ibu pun catat. Semua amal yang dengan hati akan diterima dengan hati. Pun dicatat. Semua amal melalui hati ikhlas akan diterima dengan hati. Kalau wingi Al-Fakir Qadallah pas jalan-jalan teng Thailand seminggu yang lalu, teng Thailand. Terus kula dijak di pasar negara. Jadi sak negara niku pasare nglumpuk teng mriku. 50 hektar Pak pasare niku Pak. Payah mlaku nganti sengkleh. Pasar nanas dhewe, pasar apokat dhewe, pasar nongko dhewe, pasar gedang dhewe. Sak leret gede. Niku numpak mobil, lek kepengin dari satu pasar ke pasar numpak mobil. Ning jero pasar iku ana jalan raya. Jadi tertutup ngeten iki, kaya ngeten iki lho, persis ngeten iki, tapi gede Pak. Itu besar itu. Itu satu blok. Itu satu blok ada 10 kayak 10 gini. Dan itu pakai mobil semuanya sana. Masya Allah. Kula delok niku seluruh pertanian seluruh Thailand ngumpul di situ. Di Indonesia durung ono pasar satu negara. Pasar satu kecamatan untuk khusus pertanian dereng wonten kok. Kula sakniki teng mriki kepengin lihat pertaniane wong kerja, pasare teng pundi? Barange iku mbuh nang ndi ngoten lho. Jadi datang plek langsung ke situ, ketahuan pasar apa, tok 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 udah ketemu. Wah, masya Allah, apokate sak endas-endas. Karena sepenuh hati ya. Iki piye, wah jenenge apokat Bu. Kurang gede sakmene iki dawa ngoten. Kula ngeten kok. Kula padakno mbek ndase sing difoto niku padha. Wah, cok gedene ya Allah. Srikaya niku sak melon. Jenengan lemak melon. Di Indonesia belum nyampe. Sing dikekno ning Indonesia itu kelas 3 kabeh, Pak. Sing didol rene niki karena wong Indonesia selerane sing penting murah walaupun kuntingen. Ya dikeki tenanan sing ngoten kuwi. Kelengkeng Thailand niku sing asli enak, Pak, kaya kelengkeng Magelang niku lho. Kayak kelengkeng gede, ge enak. Sing digawa rene niku kelas 3. Mergo wong Indonesia ku seneng sing murah. Murah tur akeh. Ya sesuai dengan pasar, kualitas apa jaring kok gak apa-apa wis. Srikayane gede-gede, masyaallah. Pelem niku kaya jaman biyen kan ana jenenge pelem bantal niku, Pak ya. Sakmene. Gede, sakmenten lah. Sak kates. Pelem niku sak kates sing gedhe niku. Nah, meh sak menten sak kertas niki lho. Lah niki gini. Lah sak mene-mene iki peleme, Pak. Sak glandong kuning-kuning. Wah, iku mangane piye? Kula pokoke teng mriku tak tiliki kabeh. Buah-buah itu rasanya semua beda. Apalagi apa ini duren. Ada duren yang mahal, termahal itu hanya diekspor. Itu saya kemarin sing lihat sing gede niku Srikaya, gede. Terus kemudian mangga itu juga besar luar biasa. Terus nangka. Itu buah nangka juga sama. Ada nangka yang baru keset manis ndalu. Biasanya awake dhewe apa ini nongko apa ini sik keras berarti belum terlalu manis. Lek wis mateng blenyek, tahu blenyek nggih? Belenyek gitu. Utawa nyenyek atau apa? Melenyek, blenyek, nyenyek. Banyak berair ya, dimakan nyelilit pisan. Peloke mlebu nang gulu. Lunyu mergo nggih. Itu enggak keset, padet, tebal, makan kalau dimakan itu cres, cres, cres. Kayak ada kapas-kapas gimana gitu. Akhirnya ting deledek-deledek dibuka niku, jerone nangka niku metu banyune, Pak. Diombe, enak tenan. Pokoke tak critani tok jenengan. Ini pertanian kula mek merenung ini. Tani niki modele wonge piye gitu. Pasti orang ini bertaninya totalitas, mulai diem, perenungan saat menanam pasti batinnya itu betul-betul ditanamkan. Nangka yang dimunculkan ini pasti panenan ini hasilnya adalah kualitas raja, kualitas menteri. Sing tak tokno tanduran iki kanggo wong sing sugih-sugih, wong sing duwite akeh, sing gelem bayar akeh. Nggak ada buah yang nanggung, nggak ada. Delok kabeh besar, menyenangkan, rasanya enak. Itu pasti dari batin, Pak. Batin terus menerus. Tanaman nyetrum tanaman niku. Tapi awake dhewe kan jarang. Sawah ngono mari tandur tinggal blas, gak ana batine blas. Iki pari bingung, aku mbok kapake. Sama dengan santri juga sama. Pondok kiai duwe santri, kiai ini dolan ae. Santrine bingung. Ini kalau pohon, kalau hewan sih iso ngluyur. Lek wit-witan kan gak iso ngluyur. Tingak-tinguk mangan. Tinga mangan, maksud njaluk rabuk niku lho. Mangan. Pas ana uler, uler, uler ngono. Entek wis. Maka kita penuh dengan kasih sayang itu betul. Maka di sini Bapak Ibu, kalau kita akrab dengan alam semesta, anak-anak coba diajari nandur gedang siji wae, le tanduran, wis dipupuk, wis mbok siram, wis mbok delok, wis mbok jugir-jugiri. Kamu kasih makanan apa, minuman apa, ada kuah apapun tak suntuk teng mriku. Dadi tanaman iku wau lek wonten duduh jangan daging-dagingan wonten mbok, wah, enak iki, tak kekno witku ngono lho. Anu, susu enak, separuh tak kekno witku gitu. Tumbuh, Pak. Wite lho ternyata besar. Saman percobaan wis nang ngarepe omahe jenengan. Nopo anggur, apa pisang, dibuatlah itu seakan-akan akrab dengan kita. Nanti baru diperbanyak dalam bentuk pertanian. Tapi kalau ngajak ikhlas, totalitas, kualitas. Larang-larang, Masya Allah. Niki wong Thailand sugih-sugih, petani niku tumpakane napa, Pak? Lexus. Jenengan ngerti Lexus? Dudu Avanza. Lexus niku lek ditukokno Avanza iku entuk 12. Lexus niku lek ditukokno Avanza entuk 12. Kenapa mereka kaya-kaya? Nah, terus mantung-mantung kula dijak lagi ke Mr. Amin, Muslim dia. Di Thailand Muslim kan cuma 5%. 4,3 maaf, 4,3%. Kalau diajak Mr. Amin untuk lihat ternak ayam. Berangkat niku, kula berangkat, ya Allah. Jenenge wong Thailand mungkin nggak nanggung-nanggung, Pak. Lek nandur telo iku sak gunung. Jadi nandur telo niku mung lek awake kan siji loro telu ngono tok ditinggal, ngoten. Niku sak gunung tanduri telo kabeh. Telo sak gunung. Terus nganti petuk ning liyane maneh niku napa maneh sak gunung. Kan banyak tanduran-tanduran yang tidak terformat kita di sini. Wah, baru nyampe, Masya Allah. Iki ndeloke piye iki Mr. Amin? Iya, ini ayam, saya meliharanya nggak banyak, cuma 2 juta ekor. Iya, 2 juta ekor. Piye panene? Pakai mesin kabeh, Mas. Pakai mesin semua. Ayo kita ke sana, capek tolong dino gak mari. Sama ndelok mbek Google mawon. Jadi ndeloke pakai satelit, Pak. Ndelok napa nih ayam itu pun pakai satelit. Delok ngombene ngombe dhewe, ngapunten ya teleke niku wis gak mambu, langsung bentuk pupuk, kemudian airnya mengalir, kemudian ber-AC. Niki lho kok kalah mbek menungso. Namanya ayam ini lho pakai air conditioner. Lek jenengan kan air blower. Dibuat nyaman, sejuk itu ya. Kan tempatnya itu waktu itu agak panas, tapi dibentuk sejuk kayak karang pandan rasanya. Iku jenenge tak delok niku ayame niku tuk tuk turu maneh. Tuk tuk turu maneh. Isone mangan turu malah ndang lemu ndang dibeleh. Lek awake dhewe kan ndek kene enggak ayam petok tok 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 petok tok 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 petok. Cerewet kabeh, stres kabeh. Dan itu ternyata mempengaruhi kualitas. Orang bisa memproduksi ayam, tapi daging ayam enak sama tidak itu berkaitan erat dengan stres atau tidak. Enggak boleh ada suara, nggak boleh ada ini. Orang yang berangkat ke situ itu nggak boleh dalam keadaan sedih, nanti ayamnya melok sedih. Coba sampai ngono loh, Pak. Lho sampean mbek nesu-nesu nginguni sapi. Sapi kayak mana? Sapi ini ndelok plorak-plorok. Geger mbek bojo rene rek ngono. Aku kate mangan jadi gak enak ngono. Dalam penyembelihan pun juga sama. Menyembelih pun dibuat senyaman mungkin. Senyaman mungkin ayamnya itu. Ada AC-nya, ditidurkan dulu, ada mesin untuk pemijit. Jadi sebelum masuk itu kan gini gitu. Jadi ada dipijit-pijit itu badannya awake penak ngoten. Jadi pas kemudian sampai di awal karena sistem halal nggih. Ciri-ciri Ayam yang nggak stres itu begitu sembelih, seret, itu kayak tidur. Set itu. Lek awake dhewe kan globok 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 globok, wis mencolot, mecahno piring. Wah, iku pitik stres, Pak. Jadi ayam manakala dia nggak stres, nyembelihnya nyaman, pas triknya tajam itu kayak seperti disirep turu. Itu pengaruh katanya darahnya bisa keluarnya maksimal, hasil dagingnya warnanya bagus, rasanya bagus. Podo diingoni, podo dikei panganan, tapi begitu dibeleh dagingnya beda. Itu ekspornya sampai ke Saudi. Padahal negaranya non muslim, tapi daging ayam yang halal malah teko Thailand. Indonesia malah impor. Padahal tegalan kita banyak, kita nggak banyak beternak. Inilah sebenarnya produktivitas yang saya sampaikan, Ibu dan Bapak sekalian. Beragama itu tadi وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين, kanggo agama Islam. Lek aku sugih kanggo bangun madrasah, له الدين. Kalau aku sugih kanggo bangun masjid, lek aku sugih kanggo bangun pesantren, lek aku sugih kanggo nyantuni anak yatim. Wong Islam أمروا ليعبدوا الله, beribadah kepada Allah untuk itu. Lek enggak, ويل لكل همزة لمزة. Kepengin dadi wong iki, cilaka wong sing penggawane nyelatu, mesuh, terus kemudian ngerasani. Yang berikutnya الذي جمع مالا وعدده, yang datang untuk mengumpulkan harta, dilumpukno, dilumpukno, duit mek dilumpukno. يحسب أن ماله أخلده, dihitung, dilumpukno, dihitung. يحسب أن ماله أخلده, dia menyangka bahwa hartanya membuat dia kekal, gak bakal mati. Dua kelompok. Siji مخلصين له الدين. Aku tak gawe warung iki, engko lek sukses 30% kanggo pesantren. Wis, aku gawe dagang maneh, dodolan beras, nandur beras. Iki engko lek sukses 10% tak kekno ning madrasah iku. Iki aku ngingu sapi, muga-muga bati. Lek wis bati, insya Allah satu kambing saya buat korban untuk ini. Jadi wong Islam itu ngecake, apa, Pak? Ngecake ya, mapanke. Apa ngecake, ngertos ya? Ngecake nggih. Ngecake. Ini jadi ini. Saya kemarin juga ada Habib Zen. Pesantrennya besar di Pasuruan, Dalwa. Itu saya dengar dari satu santrinya. Beliau itu sama, "Ustaz. Kenapa itu pesantrennya kayak mall?" Jam berapa, Ustaz? Rodok telat kula wau. Ya. Mundur nggih? Nggih. Koyok mall. Masya Allah. Pesantrennya ber AC. Pesantrennya ber AC, makanannya enak kayak mall. SPP-nya cuma 500 ribu per bulan. Murah, meriah, mewah. Ini pasti Habib ini punya kekuatan ekonomi. Beliau nggih, Ustaz. Beliau kalau bangun ekonomi langsung ngecake dengan niatnya. Apa itu? Buat air minum. Air minum ini untuk SMP, tingkatan SMP pun berarti kalau bati tingkat SMP. Terus kemudian bikin warung. Warung ini untuk menghidupi ustadz-ustadz, mukafaah ustadz. Terus gawe lagi, oh, misalnya Kentucky, ini adalah untuk membiayai anak-anaknya ustadz. Jadi kabeh iku ada مخلصين له الدين nya. Apa مخلصين له الدين? Aku kerja ya bismillah kanggo Allah, jaluke teng Allah, makmur kepada Allah, tapi endi sing kanggo agama? Iki kula ndelok duduk kadang duduk wong sugih, Bu. Saya ada lihat ada bapak-bapak niku korban sapi gede banget. Kenapa? Karena sejak awal kula niati saat kula mulai dari sapi cilik, wedhus, sapi sampai sapi besar, target kula kepingin korban sapi sing bobote sak ton setengah. Tentu iku regane 100 juta. Tapi supaya tidak 100 juta, saya mulai beli kambing. Kambing dadi 12, tak tukono sapi. Sapi kemudian saya jual lagi menjadi bibit yang lebih besar, sampai saya beli yang bibitnya aja 25 yuto. Bibit awal embeng, embengnya 25 yuto. Pas jadi 25 yuto, begitu dipelihara, masya Allah, jadilah 120 juta. Genuk-genuk sapi ini. Dereng jenengan lihat ada di Jogja. Sampai kutuknya, sampai jinaknya kena ditumpaki. Saking penyayangnya. Setiap orang studi banding ke situ takon, "Mas, pakane apa?" Duduk pakan sing paling penting. Sing penting sapi niku ayem tentrem. Padha karo bojomu kuwi. Mas, mbok pakani apa sate bendino tapi mbok celatu mesti kurung yeyet kuwi. Maka sing paling penting niku ayem, mas yo mangane damen, sing penting ayem. Moko bojone sampean kei damen wae, sing penting ayem. Pun ini totalitas. Jadi ikhlas. Wa ma umiru illa liya'budullah. Niat ibadah kepada Allah, kerja ibadah kepada Allah, kerja ikhlas, totalitas, kualitas. Lahuddin, ana niate agamane, separone, 30%-nya, 10%-nya jenengan kudu niat. Ya Allah, pengajian Ahad pagi iki kapan duwe gedung kapasitas 5000. Wis kula mulai, saya tak niat, ya Allah, dagang dodolan apa? Kula tak jualan batu bata, aku tak dodolan semen. Muga-muga engko lek wis sukses aku iso nyumbang per bulan 40 sak semen. Kon kula lumpuk-lumpukno, terus kemudian konco liyane nggawe besi, suatu saat akhirnya ini dirombak ini. Niki ya, masjid ini dirombak kabeh ini jadi ini 6 lantai. Parkire ning ngisor. Terus ana lipe. Ana lifnya, ngoten nggih, Pak, nggih. Terus lantai 2 kantin. Jadi sebelum kita pengajian podo ngopi Nescafe dan juga pakai kopi nopo jenenge niku, oh, kopi-kopi cappuccino, the cappuccino kopi ambek roti. Pun munggah ke lantai 2, mulailah di tempat pengajian kapasitas 5000. Niki 7 lantai. Habisnya 7 lantai itu nggak banyak, cuma 12 miliar. Sing urunan wong kerja, sing mengcover mek wong papat, mergo sing rajin, sing liyane ngantukan. Tapi melok urunan, ngantuk-ngantuk, oh, urunannya 100 juta. Diniati bismillah. Wong lek nggak duwe pancingan niku, Bu, kerjane mboten semangat. Maka kenapa banyak pengusaha-pengusaha kok usahane banyak, duwe iki, karena niatnya banyak. Awake dhewe kan niate mboten kathah. Mboten kathah. Wong kadang ngingu wedhus ku niate utang kok. Padahal duwe wedhus, niate malah utang. Wedhuse loro, didol nang pasar entuk dhuwit 5 juta. Ku dandani pawon, pawon entek 25 yuta. Sing 20 utang. Jadi ngingu wedhus ku kanggo mancing ben duwe utang. Embuh piye ngono, aku yo ora mudeng, soalnya wong kerja ora ana niku. Ngoten. Pemane mantu nggih ngoten. Mantu niku ngingu wedhus papat. Tapi undangannya 3000. Perasaane wis mbeleh wedhus papat. Mboten usah maksa, mbok ngundang wong 12 mboten napa-napa. Aulim walau bisyatin. Berwalimahlah walaupun hanya satu kambing. Wong satu kambing kan wong 200 wis. Sing liyane aku gak diundang. Wah, oh, mantenan kok meneng-menengan, gitu kan? Ya udah batil, mbok bayari ya tak gede-gedekno gak apa-apa. Sampean metune 25.000 kok. Wis tak gawekno kotak gedhe. Walimah lho kotake gedhe, gek bolongane gedhe. Karepe apa? Sing kandel-kandel ben mlebu ngoten. Metune 25.000, malah pas dibuka Anda belum beruntung. Ulangi sekali lagi. Hah, kawin kok mana? Kon kawin mana? Ojo. Oh ya, masya Allah. Mukhlisina lahuddin hunafa'a wa yuqimus. Sholat. Setelah ibadah, kekuatan sholat itu membangun kualitas orang bekerja. Wa yu'tuz zakat. Jadi orang ibadah niate untuk sholat, sholat supaya bisa produktif, produktif supaya bisa bayar zakat. Kalau kinten mekaten nggih. Barakallah. Mohon doa Ustaz keluarga jamaah yang sakit dan jamaah yang sakit menika pertama Bapak Sukadi, kaping kalih Ibu Tugiyanti, ketiga Bapak Sungkono, keempat Bapak Ari Setyo. Kita baca bawa ayat dan surat Syifa Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Salawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma adhibil ba'sa rabban nas ishfihim anta syafi la shifaa illa shifaa'uk shifaa'an la yughadiru saqman bi rahmatika wa'idhuhum bi kalimatillahi tammah min kulli syaitanin hamah kulli ainin lamah wa'idhuhum bi kalimatillahi tammah min kulli syaitanin hamah kulli ainin lamah wa'idhuhum bi kalimatillahi tammah min kulli syaitanin hamah kulli ainin lamah. Allahumma shfi Bapak Sukadi wa Ibu Tugiyanti wa Bapak Sungkono wa Pak Ari Setyo. Allahumma shfi ya arhamar rahimin waghfir lahum jami'i dzunubihim. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darakis syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da bi rahmatika ya arhamar rahimin.